nonano bebela wirat maya ya yo rangi rasri kuning nano mangka mesti kaneng monggo sak langgamipun Bu Kesi. Mbah Haji mantan kepala desa ingkang sonten wau sampun nyangoni kanca-kanca lan kula. Nggih. Kanca-kanca mung siji aku loro dhewe. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah Muhammad Kurnen asmanipun. Nggih. Niku. Matur nuwun. Mugi-mugi dipun paringi sehat walafiat Mbah Kurnen. Nggih. Dangdut no.
Terima kasih matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga bisa kanggo jampine sayah para panitia mligine Mbah Lurah ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, keparenge panitia iki uga ana bintang tamune. Ya, ana pelak wae. Ana ya kuwi Mas Klidik karo Mas Kluthuk ning Serawuh Warung ya piyayine ya. Menawi engko tiwas tak supoti bae urung wediku ayo. Kecelik ndan. Sampun rawuh enten sing ngecek niki. Sampun nggih? Nggih, alhamdulillah. Yo, Cok. Gethuk dingin ngurmati Mas Klidik lan Mas Kluthuk anggene minggah ana pepanggungan. Monggo, dados.
Sugeng dalu Mas Jok Lidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas? Pangestu wilujeng pikantuk berkah panjenengan sedaya pinanggih rayu bagas warasan. Tanpa benten kalian sedaya para warga masyarakat ing Ngrupit, mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Insyaallah cinatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika Ngrupit ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin. Pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Niki lho Mas. Pripun? Kaya-kaya kesiram banyu adem kula. Sebabe? Lah pripun? Pinten-pinten musim niki setahun sowan Kyai Ponorogo nu kena diitung nggih kula. Monggo jenengan asli Kyai Ponorogo, Asli KTP Ponorogo. Nggih. Mula saged dipun itung dalu nika genepi. Anggenipun kula dados warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Nyambung tali silaturahim kalian warga Ngrupit jenengan dalu menika. Nggih, nggih. Mula dipun lenggahi Bapak Suhirwan Nggih. ing dalu menika ngawontenaken tasyakuran bersih desa, Mas. Leres, Nggih, kaya-kaya bungah sajroning manah nika. Nggih. Alhamdulillah Piyayi kathah sakmenten sami duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Insyaallah sedaya dipun angkat derajatipun dipun tresnani marang Gusti insyaallah ing benjang saged ila yaumul qiyamah dayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngeten lho Mas Cobi. Ponorogo enten tontonan rame nih kaya ngeten iki. Leres. Sing delok rame sing nanggap arang-arang. Mboten ngoten. Loh, niku ndelok nggon kok Mas, ngoten. Delok nggon nggih. Nggih, ndelok nggon mula para-para pejabat-pejabat ingkang dalu menika lenggahi wonten ing pranatan wonten ing Ngrupit, Mas. Mula dipun lenggahi sedaya jajaran Musbika, Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat rawuh, Bapak TNI Polri rawuh, lurah-lurah sekecamatan ugi sedaya nyengkuyung. Nggih. Bahkan mantan kepala desa ing Ngrupit mriki ugi sampun kepareng mangestoni rawuh. Pak Haji, sinten kalau Pak Kurnen. Pak Kurnen nika menandakan bahwa tongkat estafet dayung bersambut. Insyaallah pejabat-pejabat Ponorogo yang selalu mengangkat harkat martabat budaya, nguri-nguri budaya, insyaallah sedaya saged ngrembaka rahayu wilujeng widodo. Allahumma amin. Tepuk tangan untuk seluruh warga Ponorogo luar biasa. Jenengan kudu marem lho dadi Kyai Ponorogo. Masyarakate kondusif. Mulai enek tetembungan ingkang sae, Mas. Pripun? Wayah magrib budhal sembayang menyangkali aja nyangking timba. Terus mumpung sik urip ayo kabeh pejabat sregep-sregepon nanggap wayang sok nek mati ben munggah swarga. Kuwi omongane wong golek dhuwit lek kuwi. Ora golek dhuwit piye ngene diwehi rega 12 lek ngenyang 1000 kok iso. Padake niku tandha keakrapanipun. Lho, kula niki nek Ponorogo moh ngregani, Mas. Leres no. Kaya dukun nika lho. Pripun? Luar kota ki wong padha iso ngregani ning nggone omahe dhewe wong rasa ngregani. Betul. Eling-eling omahe dhewe, liwat sak liwat yo ketemu karo tanggane. Iya. Mula dalu niki sineksenan Piyayi Ngrupit. Insyaallah kok Ngrupit ki ben taun wayangan, dalange Mas Cahyo, dagelane kliti kluthuk. Insyaallah kula ora sah mbayar siji. Ora sah mbayar loro, bayar siji. Separo. 50%. Nggih. Elok luar biasa kuwi ngono. Dadi siji kluthuk rasa dibayar, kula tok sing dibayar. Ngoten. Nek tekonmu nek kaya ngono. Lah pripun panjenengan wong loro lho. Ala tanpa rupa kae kakangmu. Arep kakang kaya apa kudune lak seneng lah disawang susah ngeten iki. Lah wong sing mirsani wae senenge kaya ngeten. Wong kuwi sing seneng berarti atine kuwi ayem. Betul. Ngoten lho. Nek ambak meneng yen kanggene kula lho Mas Kluthuk niki akan menyampaikan sesuatu kata mutiara untuk membangun semangatnya orang Ngrupit. Kata mutiara apa? Ngorene dikawal hansip malah dikira malingi kecekel kok iso. Piye jenengan iki kok iso? Kana ndak ngomong ora kok meneng wae. Wah, wis jan. Ya ngenteni awakmu. Loh, ini momentumnya itu momentum yang bahagia. Masyarakat Ngrupit diajak mujudke syukur, diajak seneng-seneng. Lah iya. Lah nyapa kok susah iki kok? Susah sapa aku seneng kok. Loh. Lah iya kudune lak seneng. Lah ya seneng. Lah senengmu kuwi lho kepiye? Ya mergo ditanggap. Loh.
Ora kok perkara ming ditanggap tok njur seneng kita, Mas. Nggih. Lah sakwise ditanggap kuwi tandha tarima kasih jenengan teng warga masyarakat Ngrupit pripun? Kula niku janjane ngapunten Mas Cahyo. Pripun? Kula niku nyambut ge bengi niki ngetoni kritiki ning Ponorogo jane ya seneng ya susah kula niku. Ya seneng ya susah. Seneng kula niku silaturahmi karo Rohmi kalih warga masyarakat Ngrupit. Bener. Sing nomor loro rada pegel kula. Loh, Perkarane nyambut gawe kuwi ora entuk pegel ora entuk. Lah mbok wis seragam kaya ngene iki ya. Lah apa salahe to? Kowe apik putih gedhi. Ketok gagah kaya macan kereng. Loh, Ponorogo kok. Lah aku bareng ngawaki ireng cilik mbok ge seragamen malah kaya garangan ya aku. Lah iki berarti ora syukur kita, Mas. nggih. Kowe iki lak ngerti tata tembungane wong Jawa, kene rada maju. Mula yen kepengin pinter srawunga karo wong sing pinter. Kepengin iso hukum, ahli hukum ya kumpul karo wong sing dengan pakar hukum. Betul. Lah nek sampean ki ora ngerti nggon tatanan Jawa, nggih to, Gus? Mula kula gawene ngeten iki napa pampriye? Wong Jawa kuwi ana tetembungan sing apik. Ajining raga gumantung saka busana. Ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Leres. Mula kaya Mbah Lurah Suherwan ki karena wong sing dedeg piadeke ya wicaksana. Mula nek nggon-nggon nyenengke wong, insyaallah bakal iso ya tetep diparingi seneng dhewe. Sing ngomong seneng sapa? Mbak Lurah ki iso nyenengne wong tapi atine susah apa kowe? Lah nyapa Lho, Mbah? buktine mau pinarak kene wis paring dawuh pidato ya Kali iso dijajaki, ning lek atine menungso ora iso dijajaki. Lho, Iso nyenengne wong sak meneh mbane. Ning apa ora lek atine Mbak Lurah ki susah? lah susah ki perkara apa? Lho ragate akeh tambel iki yo. Lho jenenge tambel ki tanggung jawabe pemimpin desa kita. Ya, kewajibane pancen ngono Sing kuwi. diarani lurah ki ngelu ning sirah kuwi wis pas. Lah ya wis to. Arep tambel-tambel lah. Wah, lha iki. Iki nun sewu, Gus. Pripun? Kula kandhake wong seneng kuwi bakal tundane diparingi seneng. Dadi Mbah Lurah ki senajan to susah, ning besok bakal diparingi seneng. Tetembungan sing apik berakit-rakit dahulu, berenang-renang ketepian. Mula bersakit-sakitlah dahulu, bersenang-senang kemudian. Sing ngomong sapa? Tangga ki endenge enek lara-lara akhire ya mati ora seneng ya. Lah iki ya mleset meneh lho omongan iki mleset. Ayo. Ki omongan mleset meneh iki. Berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian. Bersakit dahulu, bersenang-senang kemudian nyatane tanggaku ndek iki lara-laranen. Nyatane ya mati. Ora sida seneng. Ayo. Wong Jawa paring dawuh ya to, sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal. Urung mesti. Lek pangan ureng ya ora ngunduh. Utang bakal nyaur. Lek minggat. Tangga ki akeh lho. Utang mekar nyatane minggat kabeh. Sing gawe bakal ngenggo Mas. Urung mesti wong nduduk kuburan lah dienggo dhewe. maksudnya ki ngene lho ya, Mas. Piye? Tangkeme iki lho. Ngomong rung tutuk kok ngene wae. Pegel aku. Pegel ya pegel urusan kono kene. Karepmu piye? Nek nggon ngendikane Mas Cahyo mbok srekal. Kuwi jenenge sampean ku ora ngenggokke yen Mas Cahyo ki dadi pinituwa utawa sesepuh. Ngono lho. Lha nyapa? Sing diarani sampean kuwi dadi anak, mligine sowan marang bapak ana ing pangarsaning Mbah Lurah Suherwan. Kuwi wondene sampean ki aja nganti wawan ceblok adoh saka wite. Gondol codhok ki adoh ka wite yo an. Becik ketitik ala ketara. Sing ngomong sapa? Becik ketik klanggo ki ya becik tok ya nyatane ya ala kabeh. Gudik tok. Piye ya Mas, lek ngomong ki piye ya? Ngene lho, kuwi nek aja ngene, aku tau ngene malah keturun ndek kenane kok. maksudnya ki nek nggon bangku pawiyatan nggon sekolahan. Kuwi guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Lah, kuwi golekno sing nggih pepatah kuwi tak tapakne lambene. Salah ya apa? Kuwi pepatah sing diskriminasi, sing bedak-bedakne. Ya lek gune lanang, lek gune wedok, kencing berdiri ndledek kok ndi-ndi. Astagfirullahaladzim. Ayo. Sampean aja bengok-bengok. Neng kene iki disuwun karo warga masyarakat Ngrupit supaya maringi apa iki dalam rangka bersih desa iki kanggo nyangoni warga masyarakat sing kepareng rawuh iki lho. Jadi semua bengi kang jenengan. Ngopo? Dalang sing paling kemlindi iki mek Mas Cahyo tok. Sampeyan aja sembrono lho. Maksude piye maksude? Uripmu gumantung saka panggunge Mas Cahyo. Uripmu gumantung saka wira pradanggane Mas Cahyo. Dalang paling kemlindi iki mek Mas Cahyo. Buktinya apa? Kabeh iki ditanggap sinden, ditanggap madhep rono kabeh ning gone penonton. Sampeyan karo aku ya madhep rono. Ditanggap kok madhep debok ki ra ngajeni wong.
Nyokmu nyok. Ning ndi nggon nggih papan sing jenenge dalang pakeme malah ngedep debok ngono kuwi. Ki lho, kowe iki wah jan kepiye? Ning ndi nggon ki sakrale dalang ki yo madhep rono. Mula diarani dalang ngudal piwulang. Kuwi lho. Wayang wajib sembahyang ringgit njeng Sunan Giri sing anggit ngono kuwi lho. Wah, lah kowe sinaumu kurang kok ngono lho. Dadi paling ora ki dalang kala napa, Mas? Ngudal piwulang. Ringgit njeng Sunan Giri sing anggit. Wayang wajib sembahyang. Lah mula nyapa kok mesti dalang kuwi ngangge blangkon. Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Pripun jenengan ning ngrasake? Mula kula ki wegah ning ngejak niki wegah. Lho kowe ape ngejak sapa sing iso mbok apusi mak aku tok. Lho aku bayari piro manut. Tidak membahas sebuah materi. Lho, tapi ya kan ya totalitas. Tapi kinerja gitu Gus. Nah, iki lho maksudku kuwi lho. Profesional. Yen wis ditimbali kuwi sangumu apa, mulihmu nggawa apa. Lah ya kuwi maksudku lho. Ndongake penonton ki wondene kaya tawon. Tekane nyenengke, baline ya nyenengke. Lah kok iso? Tawon ke delok to. Tekane lak nyenengke. Teko ya nyenengke, ora ganggu. Urung mesti lek taun ki nyenengne. Nyatane enek taun sing nglarani. Apa kuwi? Pas ngentup. Lah nek lak ana manfaate. Manfaate apa? Lah mesti ninggal madu, gitu. Nggih. Dadi titen ana, angger apa wae sing duwe madu mesti nggawa entup. Nah, dadi kewan iki lek enek entupe mesti ana madune. Kalau jengking dientup ya ora madu. Ayo. Kowe lek ganteng tapi kowe kleru tik kowe, kleru kowe. Kalau jengking. Kalau jengking nyatane dientup ya ora madu. Ayo. Keroyokan. Kowe karo iki ora karo aku kok ya. Ayo napa? Sing ngomongin madu lak iki mau. Nyatane kalau jengking ya apa jenenge iki entup nyatane ora madu. Lho kabeh kewane duwe spesial dhewe-dhewe. Nadyan to kalau jengking ora duwe madu ning lak duwe supit. Lek duwe supit berarti duwe entup. Entup. Lek duwe supit entup. Cuyuhe duwe supit ya ora entup. Sampai malih padha karo aku to, Mas. Lah iya, masa wong loro kalah karo wong siji awake dhewe. Lah iki wong pinter kalah karo wong goblok iki ya iki. Goblok kuwi nek nggon ilmu kehewanan. Kuwi jelas cara penelitian beda. Lah iya, kowe ngomong to, kabeh kuwi duwe supit mesti duwe entup. Nyatane cuyuhe duwe supit ya ora duwe entup. Mergo diwenehi totok. Lah nek totoke mesti duwe cupit. Bulus kan duwe totok ya ora duwe supit. Ayo. Ya Allah, ya. Ayo. Mergo kae ra duwe cupit enek totoke, mergo gulune dawa. Lek gulune dawa mesti enek totoke. Banyak gulune dawa totok. Lho, nek kae gulune dawa lak bathuke nono. Lek bathuke nono gulune dawa. Pak sentuhe merotokmu bathuke nono glindek ya. Iki ya-yaan. Tekan ndi iki piye kuwi? Ya-yaan kae. Lek aku teko yo. Lho, piye lek ngomong Pak Sento piye? Pak Sento glindek ya. Bathuke nono. Bathuke nono. Tapi lak duwe entuk. Lah kuwi. Tapi lak gedhi. Matamu malah celalaan kok ngendi-ngendi. Ayo Mas Kluthuk, doa yang terbaik untuk masyarakat. Anu Mas ayo nyun pangapunten kula sebentar mboten saged ndongakne sedaya warga masyarakat ngulpit. Mergo aku ndongakne keluargaku dhewe ra mandi Mas ayo. Ngene lho Mas. Donga kuwi ora kudu ning keluarga. Sok kala mandine ning gone wong liya. Lho mandi ki apa ra piye? Lho. Donga kuwi paling mujarab, Lah, ndongakne apa to Mak? Nyatane jabatane yo dhuwur Mbah Lurah, aku dadi dagelan Mbah Lurah dadi lurah. Arepe ndongakne apa dhewe iki? Ya paling ora sampean matur nuwun karo Mbah Lurah mergo wis ditimbali tekan kene. Lah urung diwehi kok matur nuwun iki piye to Mas? Lek wis diwehi aku matur suwun. Ki jane ngene lho Mas, sampean ki ngerti tatanan nggon trah saka sastra apa ora? Roh kenyeh. Lambe ki nggo pangucap sing kepenak. Leres nggih. Nggih to Mas? Aduh. Ora celelekan. Iki ditanggap ora guyon. Lho sing bar ki yo guyone iki yo. Iya nek guyon ana nggone dhewe. Wayahe tema yo serius, wayahe guyon yo guyon. Nek kowe guyon terus, ngene iki Mas Cahyo aku melu isin. Lho, isine budal kowe. Ya omong ngawur penak. Kok sing dibayar yo isine. Lah ayo yo tanggung jawab nyambut. Dibayar kok isine iki. Ya klambi terus buka pencilak lebih isin iki. Lho ning kon pangapunten Gus. Mula Mbah Lurah. Mbah Lurah menika sedaya Mbah Suherwan menika. Sing ndi? Lah iya lek mundudan penak men ndi? Menika lho. Yang mana bionya mana? Udah mana berarti kok. Sing ndi? Sing ndi iki lurah tok lho, kae sak kecamatan jenengan lho. Sing busanane sing piye ayo. Mbah Lurah. Sundel Mbah Lurah. Lah, wah, lah. Cowok ini ireng kali Mbah Lurah. Salah aneh bener to.
Kowe iki aja sembrono karo tembunge ireng. Ireng kuwi gunane akeh. Pangapunten Mas Ayo. Siap. Niki kula jlentrehke. Ben duwe ilmu, secara intelijensinya itu ada. Apa? Kok kowe pekok ngomong ilmu. Wong iki sekolah. AQ, EQ, SQ itu bagaimana? Mu aku entek SQ papate pilek kali iki. Dadi Mbah Lurahke mbok wadani apa? Ireng. Ireng kuwi dibutuhke wong akeh. Apa kuwi? Nyun pangapunten, Gus. Aspal ke rupane apa? Ireng. Nyatane sak donya aspal rupane ireng kabeh. Enek putih. Ora blolok matamu kowe. Tapi lek enek markane putih. Jajal ireng enek markane. Kowe kira ceblok ning jurang bongko kowe. Mripatmu iki delon. Enek irenge apa ora? Ayo jajal putih tok. Iso nyawang kuwi. Kuwi ireng ki apik. Pitike delon. Ireng sekti. Lah apa? Lho, pitik ireng iso ngendhok putih. Ayo. Jajal pitikmu putih iso ngendhok ireng. Ndek iki ngendhok ireng. Dadine piye? Jemek. Ayo dilaten kuwi kok iso. Kowe iki nek omong kok Niki desane Ngrupit. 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 Songko kowe. Sudah jelas. Sudah jelas Ngrupit menika suatu desa sing maju gemah ripah loh. Kose per huruf. Loh, sita Pak, aku ngeten lho. Oh, piye? Ya wis apa Pak? Loh. Ngrupit sing Ngrupit. Pertama hurufnya adalah N. Apakah N? N ki nantinya kelak Ngrupit bakal dadi desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan ping 4. Amin. G. Gegayane bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. R. R ki rasa siji lan sijine ora bedak-bedakne. O. Usaha untuk mensejahterakan itu yang menjadi misi dan visinya pejabat-pejabat wonten ing kelurahan menika. P. P menika pinaringan karahyan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. I. Insyaallah kula ya melu ndedonga muga-muga Ngrupit dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Terakhir T. T iki tekan tetek insyaallah bakal terwaca apa sing dadi karepe bakal diijabahi dening Gusti Elak Allah. lho. Kowe lek iki kalah kowe, kalah cepet karo iki. Ora kalah Kowe iki cepet. ganteng oleh pekok kowe Mas. Weh, bengi iki nyepelekke aku tenan kowe. Ayo. Sik, iki mau jawab iso cepet sae ganti sampean. Oke. Oke. Ayo kowe. Kene iki kecamatane Jenangan. JENANGAN. Ayo. J. Cepet aku. Cepet ya. Ya. Biasanya kan gue cepet. Nggih. Saya aku cepet. Nggih. Ngantek kayak tabuk cangkemmu. J. J itu adalah jerengen sajadah kanggo ngamalmu ibadah. E. Ekosistem dalam kamu menerapkan hidup harus kamu sebaik mungkin memanfaatkan. I. Iman. Sik kok iki piye to iki? Bar J E terus N iki ngawut ya ane Kakang. Cangkemmu mirang-mirangke dulur kowe. Oh, tapi cepet ke iman. Loh, iman. Awake dhewe wong kusuk kok iso. N. N nika nata ati antarane mutiarane ilmu saka akhlakul karimah, mutiarane akhlakul karimah saka qalbiyah. A. Nika amanah. N. Amanah membawa berkah. N. Kusik to. Cepet iki. Mau cepet tok. N nandur kabecikan. A. E. G. G ki gotong royong. E. Emansipasi antarane. Kowe diblocokne kakangmu. Aku manut contongmu lho. Manut ya manut kuwi kudu ngeling ejaan. Manut kowe iki berarti nek manut berarti iso diarani manut kok goblok iki kowe iki. Lho nek lak wong pinter kudu cacek to, Mas. Ya cacane sing bener no. Nah, nek manut kok goblok kowe wah bosok kowe. Ayo jenggaku. Iki tegese amanah. Ah wis mau amalah wis. Ama muji. Ndedonga. Kowe asu kancane nyambut gawe malah kudune aku ki mbok junjung apa piye ngono. Di kowe dijung. A. Apa? Loh, ama muji Gus. Muji piye? Loh, tegesipun menapa? Wong ki nek wis diparingi nikmat ya kudu disyukuri. N. N menika tegesipun nata ati lan pikir. Wis nata ati wis mau. Wis, nata ati wis. Mumpun to? Wis. N menika tegesipun Nantinya kelak. nrimo ing pandum. Nrimo wis, kakangmu wis nrimo mau ya. Apa-apa mbok wisi piye? Lho wis. Wis. Delokan iki lho. Piye-piye? Kakangmu iki lho. Piye? Ponorogo iki persuku. Ning dia bisa menjawab dengan cepat. Jane sing ngeblok Siap? ngono. Ya, siap ya. Siap. Ponorogo ya. Nggih. Siap tenan, cepat lho iki. Ya. Po. Po ya dulu. Po ki dulure Gipsy. Dalange yo mbleset kok.
Po kok po. Po. Nah, po ki pono ki wis ngerti. Dadi masyarakat kene wis ngerti apa dadi karepe pejabat. Pejabat yo ngerti karepe masyarakate. Nata warga masyarakate ben Ponorogo dadi Ponorogo sing kabupaten yang menjadi barometer kabupaten seluruh Indonesia. Roki rogo diabdekke kanggo manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Taala. Ora enek es. Aku wong cerdas. Go ki tegese gotong royong nyawiji dadi sisi menanamkan jiwa persatuan dan kesatuan, jiwa NKRI harga mati Pancasila Sakti Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetap satu jiwa. Luar biasa apik iki lho. Oke. Ayo. Cepet bocah iki. Ayo. Jane sing mbok kon ngeblok ki aku mbah kene. Wae sak kesandake iki. Oh iki dagelan berarti begini golek pangan dhewe-dhewe ngene ya. Dagelan ngasak iki. Ya api. Go, Mas. Si ana ora? Hah? Si ana ora? Ora enek. Ya wis genti liyane kuwi wis nyiapne neh kowe ndak. Lah kula kuwi ngono lho. Dadi Mbah Lurah Suherwan. Nggih. Menika sing diarani Su menika supel piyayinipun. Betul, Mas. Her itu dalam arti heran. Senajan to piyayine cilik ning lincah. Bener. Wan ki tegese wani ya wani, ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi. Yen wedi aja wani-wani. Ngene iki, Mas. Nggih. Lah iki kedawan ning sajake ora ana isine malam. Nuwun sewu. Suherwan ya. Ngene Mas Kluthuk ngene. Suherwan. Iki Jawa lho. Suwi lak linuwe. Angger enek wong jenenge nek sune kan linuwe. Nah, her ki banyu. Banyu penguripan. Wan ki sugih. Sugih, Pak. Mula hartawan, ngono ki bangsawan berarti wong sing sugih. Tegese kuwi tegese luweh banyu sing jernih lan uga babakan ingkang sugih. Berarti sugih banyu berarti kerep anyang-anyangen. Betul berarti. Kowe kok kono ki nyapa to penemumu ki kok iso. Ora kok kono. Kula dipun aturaken Gus. Nggih, Pak. Mula enten tembangipun ingkang sae. Napa? Nggih kali para ibu pesinten. Oke, siap. Nggih, siap. Anu siji-sijine Nggih, kesanipun gayeng. Mula tatanan Ponorogo kula apal, Gus. Nggih. Ngriki tenggene lucon nggih seneng lagon saya